Satya Jati saka wangi sak jagat ing bumi kita iki. Kamulyan sejati iku lir tlaga banyu bening. Nalika atine rakyat kawula kabeh padha ayem tentrem. Angen-angen cipta rasa lan karsa. Tukul dadi woh saka sawah, saka tegalan, saka endi-endi wae papan pakaryan. Dadi wulu pamentung kanggo nyukupi kebutuhan saben dinane. Turah-turah ora ana kang melarat kurang lan lemah cecingkrangan. Ger kamulyan sejati iku uga nalika paseduluran dadi rantai wesi wajara kang kuat ngiket semangat persatuan. Joko Jinogo reksa rineksa hormat kinurmatan kuyup rukun gotong royong. Ora ana kang paidu-paidunan patutut musuhan lan cengkerengan. Ger kamulyan sejati iku ginares saka polaing kita, saka karya nyata kita, dudu saka wacana lan wicara. Mula saka iku ger ayo bangkit ngadeg jejeg kumrega nyawiji yen pinter paring mulang marang kang bodho, paring sandang marang wong kabutan, paring pangan marang wong kaluwen, paring papan wong tan gadah griya, paring tombo marang wong kang sakit. Ger mustika panguripan piwulange para winasis. Apa wani rekoso bakal oleh mulya. Apa wani tekon muding ilmu bakal dhuwur derajate. Apa wani mati bakal bukti. Lan sapa kang wani atil jujur bakal urip, bakal nemu urip kang selamat. Tentrem santoso makmur ketipar tipur. Ger ayo padha eling nguri-uri adat tradisi budaya kita kang endah agung. Rono
iku dadi lantaran umurune kanugrahane Gusti lan berkahe leluhur. Ger, tanduran iku butuhake banyu, pupuk, rabuk lan srengenge. Semono uga kamulyan iku butuhake kawigaten lan rasa kamanungsan. Ojo adigang, adigong, adiguna, sapa sira, sapa ingsun? Ojo ger, mengko mudak ae. Ger, ayo padha eling marang sang paraning dumadi. Eling marang Gusti Kang Maha Suci, Maha Tunggal, Maha Kuwasa, sarta Maha Welas Asih. Kanthi cara kita nyuceni ati kita, sekabeh sifat cinelo kang nyilakani, ayo ger kita kosongke saka ati kita. Rupane sifat cinelo kang nyilakani itu iri, dengki, opel, jawen, panasten, sombong, ria, takabur, bakhil, serakah, hasud, fitnah, dendam, benci, sirek. Ayo ger, kabeh kita tokke kita kosongke saka ati. Banjur ati kita isi, rias ati kita kelawan sifat kang pinuji, sifat kang nyelametake. Rupane sifat kuwi ya iku kang ridho, ikhlas, sabar, syukur, trima, ngalah, adil, jujur, andap asor, tepo slira, lembah manah, arif bijaksana, welas asih mring sepodo-podo. Supaya urip kita bisa kundul eling nyawiji marang Gusti, selamet, ayem, jenjem, tentrem, nikmat, mulya, sampurna. Lahir batin, dunya akhirat, mancarake cahya welas asih marang sekabehaning alam. Dadi puji ruwatan pribadi, desa, bangsa lan negara amemaju hayuning awana. Ger eling marang wasiat pusaka wasiate leluhur kita, yaiku supaya kita tansah guyub rukun, saiyep saeko broyo, rawe-rawe ratas, malang-malang butuh, cantop taliwongdo, mikas karyo, bangun desa, bangsa lan negara kanggo mujudake masyarakat kang slamet, tentrem, santosa, adil, makmur, warata jaya, kemah, ripah, ngojinawi, toto citi, tentrem, kartora harjo.
dan Dewi Harum Manis. Dua hati telah menyatu, dua jiwa yang berpadu. Saksikanlah bahwa hari ini bukan sekedar pernikahan, tapi penyatuan langit dan bumi, cahaya dan kehidupan. Tenang, damai, tentram, saling mencintai, saling mengasihi, memancarkan kasih untuk seluruh alam harmonis lestari.